dan semoga sukses. Dan juga kami ucapkan selamat malam kepada Bapak Super Jeragan Klopok Rambak 2 Putrajaya yang beralamat Jalan Raya Bangsal nomor 66 Mojokerto. Juga kami ucapkan selamat malam kepada Abah Saidi bersama Cak Naryo, datangnya dari Gilang Taman, yang mana pada malam hari ini sempat hadir. Kami ucapkan selamat berhibur. Baik hadirin dan para pemirsa serta Bapak Ibu panitia yang berbahagia, untuk acara kami selanjutnya akan hadir 4 seniwati kami akan menampilkan tari jaranan. Selamat malam dan selamat berhibur.
Demikian tadi tari jaranan yang sudah ditampilkan oleh 4 sediwati Ludruk Karya Baru. Kami ucapkan selamat malam kepada Bapak Saifuddin selaku DPR dari fraksi Gerindra yang mana pada malam hari ini sempat hadir. Kami ucapkan selamat malam dan semoga terhibur, Pak. Hadirin dan para pemirsa yang berbahagia, di sini perlu kami beritahukan kepada para penggemar atau bakul-bakul yang tiap malam datang mengikuti pentas Ludruk Karya Baru. Jadwal pentas Ludruk Karya Baru Mojokerto bulan Juli tahun 2026 untuk tanggal 18 akan hadir menghibur masyarakat Talung Sudo, Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto. Adapun untuk tanggal 19 akan hadir menghibur masyarakat Sekar Putih, Kecamatan Balong Panggang, Kabupaten Gresik. Untuk tanggal 25 akan hadir menghibur masyarakat Banyurip, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik. Untuk tanggal 26 akan hadir menghibur masyarakat Randekan Sari, Kecamatan Driorejo, Kabupaten Gresik. Adapun untuk tanggal 27 akan hadir menghibur masyarakat Takeran Klanting, Kecamatan Tik. Sugeng dalu promi
Nggih, dalem atur kawuningan kula aturi Bapak Abdul Kohar selaku Kepala Dusun Dukuhan Kidul, ugi Bapak Supendi selaku Ketua Panitia Sedekah Bumi, juga Bapak Mujahidin, juga Bapak Musolin, dan langsung Bapak Saifuddin selaku DPR dari fraksi Gerindra. Kula aturi minggah wonten sasono pagelaran. Ugi mbok menawi kiat Bapak Kepala Desa Bapak Aspari, kula aturi minggah wonten sasono pagelaran. Ngenteni sampai ngawantore ana kerlip-kerlip kuning langsung biar karya barunya nih Jos Gandos. Monggo Pak Udin, Mbak Erika iki sebabe iki titik-titik ae masalah ibu-ibu RT ku njaluk munggah ya ku njaluk dhewe Pak aku. Ngono dadi engko sing lanang titik-titik ae. Nggih, nggih Pak RT ne, nggih. Ide, semangga. Monggo Pak Udin, Pak Lurah monggo. Ayo. Iki aku njaluk gendingku dhewe dhisik ngene kabareku wis gak apa. Wis yo loro ae aku cinta ora ari karo gondal gandul engko tak Pak Udin tak dilekno sing enak kok besone nek los. Pak Udin iki sampun kontrakan lagune, sampun dikontrak dhewe. Oh, dikok wong nggih. Nggih. Ketipunge engko dicacakno dhisik. Bapak Kepala Desane mboten minggah ta Nggih, niki? Pak. Sik Pak Udin tak tembele dhewe dhisik iki medane kajatku iki. Pentembel nek mboten pentembel niki lho suwek kabeh jarike. Apa cinta ora ari karo gondal gandul Pak Cakasri sarep ae nek gak suwe-suwe ngenteni Ibu RT suwen. Sarep Cakasri imbu ana 3. Ah titik-titik. Ngono ah. Pak RW, alhamdulillah nggih balik malih teng mriki. Mangkane Pen mboten kangen kula ta? Wis dijaluke taman gak keturutan sih. Oh ngoten. Nggih, semangka Cakasri ditarik. Wah, tak duet kalau Pak RW rek suwe gak kepedhek. Ya. Karya baru. Oke. Senenge sing mari-mari golek jodoh liwat orari kaitane kontek-kontekan akhire tresno tenanan senenge sing mari-mari nemu jodoh lewat rari iya kawitane kontek-kontekan sayang akhire jodoh temenan asal. sing welas lan ngira dik
nyusun jodoh yo Amerika tembung guyon rekawitane akhire ya padha walase Ingsun sing ngira sing nyono mas ingsun dodo yo Amerika omong guyon ayo kawitane akhire yo padha welase ya sing mari-mari dole jodoh lewat orare kontek-kontekan akhire tresno tenan ketemu Mbak Sum ketemu ya. Iya, digoyang bareng-bareng bersama karya baru. Didukung oleh YouTube channel Gadis Multimedia Putra Lighting. Abang-abang ning prapatan Mbak Sum Kuwi jenenge setopan. Pote-pote nang kuburan apa dik Kuwi jenenge pocongan. gondal gandul rasa rungyang apa dik Kuwi jenenge kentongan. gondal gandul ra kontangan apa dik Kuwi jenenge kentongan. gondal gandul warna-warna ya dik ana jambu ana nangka Kandel-kandel pancen nikmat ya mas ya ana terong ana tomat. gondal gandul ana kuping apa dik Kuwi ngono anting-anting. Gondal gandul sing kokowo kuwi apa mas? kowe kucine bale desa tak tambahi loro sik iki Oh nggih. oh kemare ndi kemare Alah. Pak RW. ATM mboten napa-napa Pak RW. oh iki lho enak dudur iki rek opo iki mate iki lho mangro awan enak Pak Udin Joko Gunung karo Mas Kuning kaya awan mang lho sing joget ewen apa kasih wis aku iki mari ngono Pak Udin Iya. Iya. Masih bersama karya Iya Alwi.
Jaka gunung lilanano aku pasrah sagep juarakan yo karya baru sumpahmu ojo lali janjimu kawin kontrak musiknya sing duwe lagu Bapak DPR cek Ya, karya baru CJDW HN didukung gadis syuting multimedia gadis lighting putra lighting yo ayo Adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenang, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adindaku sayang. jangan kelewatan tresnaku iki mung cuma sewulan ra ono maneh kata sayang-sayangan mergo janjine ya mung kawin kontrakan yo Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Alasan kawinan ijab kabul kumakan sliramu tangisan terharu aku nyawang Akhirnya aku jatuh cinta temenan. satu itu hanyalah untuk abad Akhirnya aku jatuh cinta temenan. cintaku ini hanyalah untuk abad. Pak Udin pun aku teh nyacano piano Bu RT. Salah gua aku nyacano piano nggih. Cinta sabun mandi, guys. Iso, gak iso? Iso.
Duh, yes gak iso. Bu RT monggo naik ke atas panggung. Tak kayak cinta sabun mandi ora iso ya. Asido. Bu RT monggo. Ayo Bu. Ken mang gringgingen adik. Ayo munggah wis. Ayo tim ibu-ibu sing bagian masak iki nek ana lirone goyang. Injih, semangga. Nggih. Bu Lili ditemani sama wis pokoke sing hot-hot. Mbak Wiwit monggo lirone masak. Ayo Bu Mukti, ayo. Ya inilah tim Ibu RT dari 03. Ya, dari 01. Mendih Bu anu mang Bu Pur mang. Bu Pur ayo. Mangetek adik saiki gak gelem. Ah, nggih. Nggih monggo, nggih. Ya wis njaluk Dik. Oh, nek ditempel Pak Ude nyanyi dhewe njaluk lagu dhewe. Nggih, nyanyi dilik jarene. Minta lagu apa, Ibu? Apa? Mutiara. Nyanyi sendiri ya, Ibu. Mutiara Mas Ari. Cuma 3 ini ibunya. Oh nggih. Nanti lomba joget ya Bu. Jogetnya sing enak nanti disawer sama Bapak DPR. Nggih, perlu banten Mbak Dwi monggo Mbak Dwi. Ayo Mbak. Mbak Dwi, Mbak Dwi munggah aku tak mudun ta. Ngrewangi iki lho ayo. Iki kanggo ngramekno warga masyarakat Dusun Kidul. Oh injih. Nggih. Sumangga Mbak Dwi. Kita senam bareng-bareng di sini. Masih bersama karya baru. Senam. Biar sehat. Mbak Dwi-nya nyanyi. Monggo Mbak Dwi.
ujung rambutku. Mengapa di hati ini lain terasa, meskipun tak kenal siapa namamu. Sungguh damai hati ini bila bersama. Nyamanan di hatimu di saat kau melirik dan memandangku. Adakah serat rasa cinta fatamu di kana seperti ketukan jiwa. Siapa yang kurai senyum manis hayalan yang tak pasti. Terkadang engkau datang sekejap hilang lagi, bagaikan mimpi di siang hari. Hanya bunga mimpi menghibur diri. Hanya bunga mimpi menghibur diri. Ya, matur suwun. Ya lagi. Sampun iki mah. Lho gak krasa. Njaluk maneh. Oh, jangan lama-lama. Beb, beb. Pak Lurah monggo pen minggah niki lho enten rewangi Bu Lili. Monggo. Monggo Pak.
Izin, terima kasih. Langsung closing. Santai, santai mau. Masih bersama AMR Musik Karya Baru. Hilang ono bangkit mulih pasti tolong yen tete jodone. Mungkin hantu soleh wong kang bisa ngladeni slirane pancen napot jroning ati ninggal niku sing tak tresnani. Nanging badhe kados pundi yen kawula saged mong lampahi. Mong sanene ador puji karya raharjo. Ojo lali asrep kirim warta. Eman benjang diko itu nganti digawe kuciwa. Karya baru Luntuke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi Anda telah dihibur bidadari Ludruk Karya Baru, tentunya dalam acara Gending-Gending Campur Sari. Hadirin dan para pemirsa serta Bapak Ibu panitia